Mergawe mana mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Abil. Kegiatan jualan sak pendino. Kegiatanku saat durunge buka warung. Sebelum ada pembeli, kita persiapkan menu-menu yang ada di warung dhisik. Dan kebetulan hari ini iku gak ngilingno sempol, besok are wingi wis nyetok kanggo 2 hari. Dadi saiki iku wis karek ngerefill, karek ngetokno teko nggone jero ne freezer. Dan iki juga mempersiapkan telur gawe pencelup sempole iku mau. Persempolan wis mari, giliran merefill isian freezer atau isi frozen sing nanggone freezer iki mau sing digawe seblak. Dan alhamdulillah untuk frozen ku setiap hari iku mesti belanja. Lah iki mau sing belanja iku ayahe, soale wonge wis ndek omah cuti seminggu. Apa-apa nek ana wong lanang ku sangat terbantu ya bes, kaya nanggone pasar dadakno sempol dan lain-lain ku nek ana ayahe ku wis aku lepas tangan tak pasrahno nanggone ayahe kabeh. Dadi nek aku iki khusus nyekel sing nanggone jero omah, gawe menu-menu liyane sing bagian belanja iki wis ana dhewe, tapi meneh lek wis ditinggal mergawe ya wis apa-apa dhewe. Dan untuk sementara waktu iki ngambil cuti seminggu iku mau tak jak dodolan nanggone warung dhisik ben aku kulino. Lek wis kulino kan ora kedadapan. Nek iki ku lagi pertamaan buka iku mesti kedadapan. Setelah ngisi freezer, ini video diambil malam hari, ana pembeli teko tetangga desa. Lah iki mau jane ape tuku mie level bes, tapi mie level ku durung tak ridino soale isek kewalahan ngladeni seblak. Sementara iki mie level durung ridi, meneh-meneh bakal tak ridikno. Setelah milih-memilih dan ini waktunya kita masak.